sumendara saning ati pangawuningani lakuning ludra kaloka ketibang-tibang tatan purwangantya kasandhinging rata kabentu sing tawang kecocok ing apapak sapa boe ingkang kinumateng. Sinuwun paduka sampun sandhewe kalih kula atur kandel kumandel dhumateng pun ludra kaloka dene ingkang tau tate amung kasikaryo. Senadyan mengkono arandini kurang kepenak rasa ning atiku kejaba sokiku kidang matandang aja wedi kangelan kuwi ndak utus angupaya sarana angupaya wiku ingkang pinter wong tuwa ingkang ampuh mbok menawa disaranani sarana guna desti guna pangasian bisa luluh atine si bisa ati kawula nono ning cemadeng dawuh keparingipun Kanjeng Sinuwun mboten langkung dhateng siko yung biyung mban kula kidang anti kawula nuwun wonten ingkang pangandika aning bali abdi paduka pun mban kidang anti kawula nuwun aja wedi kangelan metu njaba undang ana para butul ingkang padha gantung laku pasisiran siga bertantan sekepar abon ngaprang angombyo ngilakuning ludra kaloka mbok menawa kabengkok ing pancabaya bayane aja kang simbalinjan kawula nuwun kapundhidhawing Gusti abdi paduka lajeng kelilan madhatos maneling sir saking pasilan angundangi para rata dene ingkang supados angombyo nglampahipun dicakala ludra kaloka ngaling sun mustana memekas maneh mangsa bodho anggonmu mematah kali ati kidang matandang ubarno ingkang padha sepuh ngaling sun bakal ngedatun kawulun wulun inggi dateng siko telah sabdo tuhu brahmono rojo sabdaning iku pangandikaning ratu nalindro pandito tan kerswa ngandiko mawali wali sepisan dadi pindowe kersno tumi beng potro tanarsul mebek malih purno pangandikaning sang hestindro sigora ngedatun ginar bekoro arkan ingkang samenyanyanda ampilani diwi-diwi lengkeh tindang noto sing ngomarlupo lembian riak gajah nguling lembian merak simpil wirandungan tindak ing noto mawarno-warno ingkang samyo hanguntapaken kunduring noto